kayak mlaku sekang omah godrong ngene iki kesel manjan. Lah panjang ora kepikir ya. Sing wingi nyong belajar karo Adis kangane Mbah Sentot. Sing isa ilang. Mantrane apa kayak? Oh iya. Aduh Gusti, Jan ya Allah biyung. Jan, dua ilmu ngilang enggak malah nyusahna. Oh no. Dateng darat temen malah nebal orang kayak gitu. Ya Allah, biyung. Dia malah bukannya kepenak malah larang awak. Anjay.